Mula saiki dolaru karo waliullah. Nggih. Monggo sing nuntun ning dhisik iki waliullah. Waliullah ngawali nilaning amro jujuk mboko sithik-sithik munggah. Bertahap ngoten mangke. Bertahap. Nek mendarange step by step ngono. Oh, nggih, step by step. Keren. Mula nyuwun ridane Gusti Allah nek ijabah rung mesti bener. Nggih. Nek rindu mesti bener. Oh, nggih, leres. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah saged sowan panjenengan, Mbah. Kawula sak rencang saking channel Ngaji Rasa, Mbah, saking Tuban. Nggih, sowan panjenengan nggih nyuwun pangertosan tentang Jawi, Mbah. Makna-makna filosofi budaya Jawi, Mbah. Dalam Lesti pangandikan sak rencang sepisan silaturahmi saya ngaturakan panuwun semua saya mungkin jatuhnya telingan binjing wonten akhiring jaman. Amin gimba. Mugi sedaya pikantuk berkah dalam leluhur pepunden karahayon karaharjan kamulyan lahir batin kaparingaken sekang asa Gusti Allah dumateng kula panjenengan sami. Amin, Mbah. Inggih, inggih. Sing ngandika iki wong Jawa apa wong endi? Kula Jawi, Mbah, asli. Jawi tulen, Mbah. Kawula Kediri, terus menika rencang-rencang saking Tuban. Inggih. Pirsa maknane Jawa urung? Jawa. Jawa niku lek mangertos kawula niku Jawi niku benih ngoten, Mbah. Jawa, Jawa tegese Jawa, aja ngujo hawa. Aja ngujo hawa. Dadi urip ki sing krana iman lan ikhlas. Jawa ajarane wis nggawa. Nggih, nggih. Jawa jawabane ya wis nggawa. Sejak kita dilahirkan dari rahim ibu wis nggo ajarane Gusti Allah. Ning ora ngerti. Nggih, nggih. Ha mboko sithik to. Nggih, nggih, Mbah. Mboten iso jujuk mboko sithik-sithik munggah. Bertahap ngoten, Mbah. Bertahap. Nek mendarange step by step ngono. Oh, nggih, step by step, Mbah. Keren. Berarti sampun alami nggih. Sejak lahir niku sampun beto nggih. Niku pun anu pun mboten iso dibantah. Tak aturke ora iso jujuk mau. Kula riyen ya ora ngerti apa-apa. Nggih, nggih, nggih. Berarti nggih benten nggih, Mbah. Kados tiang Jawi kalih tiang lintunipun. Misale tiang barat ngoten niku nggih benten nggih. Nah. Mula wonten tatanan desa mawa cara, negara mawa tata. Nggih, nggih, nggih. Nek kelingan riyen zaman Res. Res Republik Indonesia sementara. Nggih, nggih. Oh, serikat niku nggih, Pak. Kemutan to? Nggih, nggih, nggih. Indonesia sementara. Ya, Pancasila rak Pak Karno nyiptakan ketuhanan yang Maha Esa dengan syariat Islam ke zaman Res kurang sempurna sebab Indonesia ini beberapa suku bangsa beberapa suku agama mula ketuhanan yang Maha Esa titik jadi meluas Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam niku manembae nanggone nganggu apa nambah nganggu kepercayaan ning dewi-dewi ning tujuane siji kepada Tuhan yang Maha Esa. Allah Ilahi Pangeran kang Maha Suci. Bebas. Nggih, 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 nggih. Lek kados niku, Mbah. Kados Fatihah menika lek menurut Jawi niku wonten filosofi nih, Mbah. Napa?
Fatihah Mbah, surat Fatihah menika. Ya. Dina pinten? 7 Mbah. Fatihah 7 ayat. Ha, mengku 7, 7 lan 7. Pituduh, pitulung, pituwah. Wong kuwi sane oleh pituduh, pitulung ninggake pitung ah. Pitung ah. Napa mawon niku pitung ah? Siji ngibadah. Nggih. Manggone ana lemah. Nggih. Mapane gawe omah. Gawe omah. Urip butuh mangan, mama. Mama. Urip butuh nyandang, kumbah. Urip butuh bojo, simah. Sima. Bocah. Oh. Apa rani ndak iku? Nggih, nggih, nggih. Nggih niku proses kehidupan nggih, Bang. Mula saiki do lalu karo waliullah. Nggih. Monggo sing nuntun ning dhisik iki waliullah. Waliullah ngawali lilaning Allah. Ngawali. Dadi urip iki sing lega lino ikhlas aja seneng ngersula rumesgul. Oh, dadose napa nyuwun ridane Gusti Allah. Ya. Mula nyuwun ridane Gusti Allah nek ijabah rumesti bener. Nggih. Nek rido mesti bener. Oh, nggih leres. Nggih. Ya maring iki ya dijabahi. Nggih. Ini ora oleh ridane. Kowe gawe nyolong, sesuk bakal kecolongan. Mula sapa gawe nganggu, nandur bakal ngunduh. Berbuatlah tindakan yang benar. Dadose sedaya panyuwune tiyang niku nggih dipun ijabah nggih Mbah nggih, walaupun sae napa mboten ngoten nggih. Siksaan Allah ngoten mboten. Dalam? Nun. Siksaan Allah. Siksaan Allah ngoten mboten. Lek kadose mboten Mbah. Gusti Allah niku mboten nyiksa. Bismillahirrahmanirrahim. Deman menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Nggih. Kelaru kira salah dhewe kok nglerok ke Gusti. Nggih, leres, Mbah. Nggih. Sepakat kula. Dadose Gusti Allah niku mboten nyiksa to, Mbah? Mboten, Maha Murah, Maha Welas Asih. Ingkang nyiksa niku nggih tiyange piyambak nggih. Nah, menungsa ora sempurna. Dina lali luput apes. Nggih. Niki kodrat. Nggih. Ora sing ngendika sak nek ngirim nganggo kembang musyrik ya ampun ngendika. Lah niku pripun, Mbah? Panjenengan jlentrehaken filosofine, Mbah. Kembang kuwi gondo arum. Gondo arum. Gondo arum kuwi pengucap sing bener, donga sing bener. Nggih. Nggih. Mula wujude kembang, mriki kuwi jenenge syariat. Heeh. Nggih, Mbah. Diwujudake mula kembang mawar abang putih nongo mlathi kantil. Dunya iki isine mawarna-warna. Mawar. Mula mawar. Ning kembange ming loro, abang ru putih. Nggih. Nek Gusti Allah nyipta iki ming awan bengi. Oh. Ning sing setu minggu rak niki. Nggih. Setu yo warni kurja mampan bengi. Minggu padha mboten, Senin padha mboten, Selasa padha mboten. Jadi Allah menciptakan tidak akan membedakan ciptaan yang kabeh diurusi. Nggih, Mas. Anjuran den diurusi Rama Ibu to. Nggih. Nongo. Nang kono ngono pitu-pitu. Mula tak aturke mau Hindu, Buddha, Kristiani, Katolik, Islam itu kepada Tuhan Yang Maha Esa kabeh. Jangan membedakan. Nggih. Nggih, berarti ingkang membeda-bedakan iku nggih manungsa piyambak nggih, Mbak nggih. Nggih, merasa salah satu benar. Anjur. Ngoten nggih.
belum rampung melati. Nggih, nggih. Menganing ati. Oh, mengoning ati nggih. Nggih, terbukanya hati. Menganing lati. Nggih, nggih, Mbah. Iki kira utusane saka kene ta? Nggih. Ha kok ora padha ro kene. Lah. Goroh ngapusi. Nggih, Mbah. Mula ora ana wong sak jagat ambune wangi cangkeme. Nggih. Soale pripun, Mbah? Semen kolu, wedi kolu, wis ditinggalane kolu. Nggih, aspal nggih kolu, Mbah. Nggih. Aspal. Aspal kolu. Lah nggih. Mula nun sewu. Kita pahami yang benar-benar. Bebarengan ayo, kula ora pinter, ora anu wong dadi ustaz. Ayo padha dilakoni bener-bener ajaran ing waliullah. Nah, kembangkan riling kuwi mujudake kumantiling rasa urip wonten ngarsa dalem ingkang maha kuwasa. Kumantiling urip. Mula yang harum kepada yang maha kuasa. Ngapunten, Mbah. Kados napa? Gusti Allah niku kan boten nyiksa nggih, Mbah nggih. Lah niku nek kula mboten. Nggih, nggih. Lah niku kados surga neraka niku sejatosipun wonten napa mboten? Wonten. Wonten nggih. Nek kula urip wis nampa surga kok. Nggih. Orang ngenteni su. Dadosi teng surgane urip kuwi wong bagas, waras, slamet, tentrem. Ki surgane urip. Nggih. Jenengan wis ngaris ngadepi dodari pun dereng. Midodari. Dereng, Mbah, dereng. Isih bujang wong. Sampun. Sampun simah, Mbah. Lah kuwi midodari bojomu kuwi. Tapi kadose kirang ya Mbah, kirang ne? Kirang nopo, kirang cantik ya Mbah. Kados bidadari ngoten niko. Nyuwun sing mula menungso menus-menus ngongso menus-menus kok kan dosa. Lah niku. Ra trimo. Lah niku lho kirang kirang trimo nggih nggih. Eh kita ditampa. Aja golek bojo. Ajenge jodoh. Jodoh. Nek jodohne karena ilahi. Bojo nopo ngadur. Oh nggih. Okay. Bojo niku nak gampil nggih, Mbah, padose. Lek kados neraka nih, Mbah. Neraka nerakane urip niku kados pripun, Mbah? Neraka niku nang dunya wis ana. Nek kula. Nggih, Mbah. Neraka siji netra, ra rasa, ka karep. Janji iki diumbar bubrah. Karep niku wau nggih, diumbar niku wau. Ha kok anjuran wau kok njuru niku kurang ayu. Nggih, niku namung guyon mawon, Mbah. Guyon pari tenan. Disyukuri. Nggih, siap, Mbah. Ngewat siratal mustaqim tindakan perilaku pengucap. Buat sirotol mas jaguming urip nang dunya kleruli nindake, kleruli ngucapake belui. Nggih. Berarti pangertosanipun sirotol mustaqim niku nggih. Niku wau Mbah nggih. Nggih mboten terus wote napa pitung rambut ngoten niku nggih Mbah. Mboten nggih. Niku maknane ngoten niku wau. Nggih, ngoten yo kena. Nggih. Lajeng kembang wau dereng nggih Mbah nggih. Lajengipun kados kantil. Ha kembang wis tak aturke wau kae. Kantil dereng nggih. Kembang kantil kumandiling rasa rasane urip wonten asa gudalem Gusti Allah sing terakhir. Mawar abang putih nongo mlati kantil ra ampun. Nggih. Ngoten maknanipun. Lek kados mula nek mbiyen wong do genduren sedekah ki diwujudake nganggo tumpeng. Jenenge tumpeng robyong. Nggih, pripun, Mbah? Tumpeng robyong metune sing lempeng. Dadi dungane pengucape sing pener lakune. Tumpeng robyong
karo-karone gamyung. Ala becik bejo cilaka lara kepenak lanang wedok akeh sithik ngisor dhuwur kiwa tengen. Loro mboten? Nggih, nggih. Karo-karone gamyung. Seimbang gamyung iki berarti kembar ngoten, Mbah, gamyung niku. Ini urip mulo kaya dicontokke awan bengi ku mah. Nggih, nggih, nggih. Njur nganggo golong. Nggih. Gumolonge urip nang arsa dalem Gusti Allah baktilah. Sego golong ngoten niku. Kepada Yang Maha Esa. Menyatu satu golongan ngoten, Mbah, nggih. Sami-sami manembah dateng Gusti Allah. Njur ana nganggo pisang. Nggih. Ini selamatan nak nggo pisang to. Lah pisange kok mesti raja, Mbah? Nggih. Pisangipun. Pisange ra kudu raja. Nggih. Raja kuwi nggone pemimpin nggon dhuwur. Hmm. Mun pisang pitedhae gesang. Pitedhae gesang. Jadi raja iki harus memberikan contoh yang contoh benar. Heeh. Mun pisang pitedhae ngagesang. Ana apa kuwi gedang lanang? Gedang lanang. Wis gedang wedok. Mboten ngertos kula. Denonten to. Ning kok dukul kok ngapa? Nggih, nggih. Itu kekuasaan ilahi. Nggih, mboten napa? Mboten wonten napa istilah penyerbukan napa perkawinan ngoten, Mbah, nggih. Pisang niku. Terus dukule niku kula matur njenengan sedaya. Kita tekankan uripi aja seneng gersula karo mesgul tasah cumadung manembah nyuwuna mula manembah manengkung manyuwun maneges wali manembah nggih manembah manengkung manengkung manyuwun maneges maneges cara islami syariat tarekat hakikat makrifat. Sagetipun oncek ya, Mbah. Monggo iki ayo dadi tindake bareng-bareng. Kula wong ora aku ora wong pinter ngaji alam. Nggih, nggih, nggih. Aja mung maca ngaji. Nggih. Ngaji iki ngelakoni mboko siji. Ngakoni mboko siji kita atur ke mau reso njujuk step by step nggih Mbah proses nggih nggih nek jenggan diko ki rung apa-apa aku lek 84 ngono kenake oh sak menika yuswa panjenengan 84 Mbah nggih 84 mulas disudo nggih. Aja ngrungokke barang elek, aja seneng ngrasani. Ora nek omong seru. Berarti mboten pati mireng tiyang ngrasani, Mbah, nggih? Nggih. Jenengan. Ah kok dhewe rasanan mboten kena, kon bloko suta. Dadi saya tuwa ki saya bloko suta apa anane. Nggih, nggih. Kersane riko lho. Nggih. Nggih, nggih. Lempeng mawon, Mbah, nggih. Mbah, niku wau saged dipun maknanipun saged dipun oncaki malih, Mbah. Kados maneges, manekung niku wau, Mbah. Maneges, manekung niku wau lho, Mbah. Nggih. Manyuwun. Lah niku siji sepisane nek manembah. Nggih, manembah. Eling to karo sing kuwasa. Nggih, nggih. Manembah, manekung. Manekung kuwi padha karo setengah meng nyuwun. Manekung. Meminta. Manekung kuwi tegese sing tekun. Nggih, nggih. Dados manyuwun tansah cumadrong nyuwun. Maneges. Maneges ki nganggo ilahi, nganggo ati, nganggo rasa batin. Teges ngoten, Mbah, nggih. Nggih. Menegaskan ngoten nggih. Yakin. Percaya ngoten nggih. Nggih nggih nggih. Mbah ngapunten panjenengan sebagai juru kunci nggih. Juru kunci makamipun Syekh Jangkung nggih.
Nek dari nek janjane dudu juru kunci, bener nggawa kunci. Ning niku mboten juru kunci, nek kula abot. Baturing pepunden bature leluhur. Nggih. Ora jangan membedakan sapa wae, jangan membedakan di antara agama katur, agama napa mawon, jangan membedakan bangsa. Kuna krana ilillah ikhlas.